Iya. Cek pacare ditemoki siji-siji iki ya, Bapak. Mbok cek apane? Lah kok demok siji-siji. Wah. Yo. Yo. Anak-anak minggir. Pinggire rono le. Rodok mundur. Juri ini siji-siji ini buri ini jadi roh kau yang menang karo yang oke siji-siji ini buri ini ambil satu persatu posisi juri Wakino, bar dudoi bojone ning aja jure di bojone ngono disilah. Bahaya. Oke. Iki dijoki meneh ora engko Pak Care. Tepung. Dijoki sekali lagi. Oh gitu, udah disiapin satu persatunya, udah, oke. Okay. Oh gitu ya. Nah duduk. Jurine, singguri itu ngadek. Itu ngadek singguri itu. Nah, sing ngarep iki, sing ngarep batu nyontak, kuwi lungo. Siap. Satu, dua.